mreksani pagelaran iki mugi kalipur ketemu sing warjaya warga desa kali meneng sutresna budaya punjauan ning negeri kersa leluri budaya sayekti ingkang edipeni kang ati luhung lanang rembaka ingkang minulya punggawane praja satriya ning negeri witasana yekti kita nganti-anti nugrahane Gusti andika kasepuh paring pandonga warga desa kali meneng kang tuhu minulya kersa angrawuhi wonten papan mriki sinambi mreksani pagelaran iki mugi kalipur ketemu sing warjaya warga desa kali meneng sutresna budaya punggawan ning negeri kersa leluri budaya sayekti ingkang edipeni kang ati luhung lanang rembaka yang gumuruh budhaling prawatya sabda ing diri samata ing gati tumandang ngayahi kewajiban negeri ambrata satru angkara murka padha samuyut tansah negar-negar ngayahi para mitra seni tansah ngabekti ing ngarsane Gusti kadya satuhu kageta sada samya manungkul mring maha kuwasa anyanti berkari jokote amure lestari budaya sayekti terus bersatu tetap merdeka. Sluku bathok elae lo asir lomo menyang sala